bersama CRG. Yes sih. Aku yang pakai ser. Itu kalau sampean sama Ari, nek aku sama nih kok ser. Oh iya. Nanti Ari tolong dibantu ya. Makasih bosku. So. Kalau Ari itu tadi. Baleni. Tak matiin. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati nemu slirane ngobati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani. Taralos, selamat malam. CRG, you see. Mas Petek matur suwun. Ya Mas Wisnu. Nemu kowe pas ati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane. Ronggo Lawe juga thank you. Ramu dadi tombo ngobati ati sing lara. Muga ikhlas nopo tekan besok nganti tuwa. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku kok semangati ngusapi woku sing rebes iki. Aku jadi ati kinaryo gampange wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji. Bos panggil
Ada juga buat Mas Dhani Pesajen. Tak lupa untuk Pak Kaji. Terima kasih Mas Kaji.